semono isih awang-awang wong tanpono manungsa kang ana ngarca bodho ammo loro cacahe siji Nabi Adam ibu apa lumayan dadene dadi semono akeh jatah bumi saka wayah-wayah itu kabeh mulane yen besok ning ngarca bodho kita Adam lairno anak 5 cacahe lanang 5 cacahe kuwi kasebat Pandhawa 5 kuwi kena botak para mangsa enak diruat dalam sejati ya dalam pangruatan ya dalam sangguponnya kowe ora kena ganggu anak 5 lanang kabeh ya mo orang ngerti anak patut 5 cacahe uga katalah pendali takluk mau pendhawa ning nak wadon pendali uga dadi kabeh para mangsane angger anak 5 wedok ora diruat dalam utawa disarati dadi kabeh para mangsaku ana menanggal terjadi anak 3 cacahe lanang lalu lanang jadi kasebat anak Tripursa Gondo Mayit apa sebabnya kata Tripursa Madeni Mayit kuwi bocah Sukerto yen wong Jawa ngarani gotong mayit kuwi uga dadi kabeh kala mangsamu yang diruat dalam sejati aja mbok ganggu gawe ya tak eling-eling mo ana meneng terjadi anak 3 cacahe lanang wadon lanang kuwi tegese panjuran apik sendang uga kuwi anak Sukerto yen ora diruat dalam sejati kena mbok kabeh kala mangsa ya sing nomor pira nomor 4 panjuran podo karo mau kita bakal kamu ana nang dari anak 2 cacahe tanpa tangan anak lanang uga kasebat ukir lawang kuwi uga dadi anak Sukerto yen ora diruat dalam sejati kuwi dadi kabeh kala mangsamu ya anak lanang loro ukir lawang iya orang menanggar terjadi anak 2 lanang wadon kuwi katalah kedino lanang kuwi dino wadon kula kedino kuwi uga anak Sukerto anak 2 iya ana menanggar wadone dhisik lanange tadi kuwi karat dini dono ya kok Sukerto sing ana siji nanging dhewe dulur sesabut wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala utawa sing kakarya loro asale loro kari siji kuwi katalah
anak Sukerto sing diarani anak ontang anting tunggak aren. Ontang anting tunggak aren. Apa sebabnya kanthi tunggak aren? Apa sebabnya diarani ontang anting? Dheweke goleki dulur lanang sing wis ora ana wis sajinggo ing ngarsane Gusti montang manting goleki dulure mula katawa anak ontang manting goleki dulur. Ora menanggal siji nanging ora tau kurang, ora tau gugur, ora tau ditinggal dulu. Mung basahe siji kutok, mung peparinge diparingi siji ora dhewe. Kuwi uga dadi anak Sukertoan. Sing anak siji ora dhewe jenenge apa kok? Kuwi ora anak kontangan sing aja salah kaprah. Sing jenenge kuwi anak ondalandi ora duwe dulur, ora tau durung mung dheweke sing diciptake sing diamuna nggone Joko Wah sing anak siji ora duwe dulur iki sing sakul. Langit kelap-kelap tak temur bintang mawajang wah wis cukup aku pangan dulu sandangan wis duwe jangan aku wis duwe. Wah, ora kesuwen aku ape medhi ngaso podo goleki buron laronku bocah undalandi tak golekane mau aku njaluk pamit romo. Paduka menika kados pundi? Kula wau pun malih kali paduka. Putra jenengan menika ibune yaksa. Nak mangan sego ora, ning jenengane mangan manungsa. Nak mangan manungsa bocah sekono kil sampai loro ati buta niku mengke sampai dewani sing begitu tak tahu. Rasa padha bakal putus. Rasa bodho bakal entek. Lu sampai dewa ini ku sinten sampai jadi dewa itu disembah-sembah para kawula. Yo kok malah tahu ae kok nyentekno Bathara Kala lha niku atus kote ae kok. Sampai iki luput kliru. Wong anak kok semono iki.
loro suku potongan pinrang lima telu papat ya loro siji lho sampeyan iki dadi dewa apa jajal menungso lah menika kandhane putih nek kandhane kabeh Kakang ibu Naruto kakak adik guru sampun telat larangan iki tak kadung ngene telat nak durung kandhane wis ngahari rasane ada putih sampeyan mesti wonten napa kok ngimutaken anak kula padha lah tak tenang to dene wong tuwa golek gawean ya kudu nek ora tak elingno kok kepiye tak elingno aku ora karu-karuan kok aku akeh elingno beto elingno ora duwe lho sampeyan iki ngawur nang ngeten iki sampeyan kuwi ngaten ten kula nek wau sampeyan urip kula mambos piye carane piye aturane ora lah niku kabeh sampun teladuk ya panjenengan boten kersa sumurut kabeh sucinan mau kula tahu aja kaya bocah cilik dari bocah suci medhot kaca padha ngelingno dulurmu panjenengan kula ngono bae ayo mudhun alon-alon nah iki lho wong kok golek gawean oke, kalau manut aku lagi wong tuamu. Nah aku bayaran merah subur ini aku brutus ya hah? Nah ini kok tambahan? Ya apa? Wong ini itu ya sih, penggaweane. Alang-alang mau dengar apa aja kamu? Pulau orang dari sana. Non pangestu kudu ada dosa-dosa kan kudu
puncak wangi ya. Ayo cacak nonah iki pokoke. Wis ya aku pempiran yo. Alhamdulillah wis ya. Ya. Ora. Ya gatok. Ora. Ada tidak? Ada besar jauh nanti. Ada dia tak kira paling pas loh. Ayo le, mereka ada itu pacar. Enggak dulu. Pokoknya pirang tahun mau tahu. Orang nggak sejak mengkabarkan kedua sekolah dorong menikir kalau ini. Baik itu cuy, kereta banyak sesepupu, biar poso pirang-pirang di kota kalian. Bangga bu. Mati kalau di pos itu gagak banget. Masuk aja.